kecantel Suwana mas sampun langganan kopine instrumen ya dong bener aja galalir karang aja ngajak aja orang main pada sehat merasakan sekabehane instrumen kang bawor cocok nyemrek dai bang nyem pada lancar rezekine kopi masih ya beres ya main bakule pada laris amin bulane dadi bakul sing mandan kenes ya kowe dadine laris boleh ngudek sing mandan banter siap iya nonton wayang maine wayawangi wayang ngajak kanca pada disengini nyater mobil urun nyanyi lakoni pancene seneng karo nyawang bakule kopi monggo mas kopine sampe ditubasi kopi hitam kopi susu ya kopi susu cocok Potong sore monggo sami dilarisi iya aja kuatir tunuse mesem karo Selvia burung dor wong ayu kopimu pancen maherel sasolamu pantes konal ganel jaluk disin bayar keri ora repel ora mokal akeh wong lanang pada kecandel ayu kon bakule atur suwun mas sampun langganan kopine aja galalir karo ngajak dan aja lale pada sehat merasakan sekabehane moga-moga moga-moga pada lancar rezekine moga-moga moga-moga pada lancar rezekine Bos. moga moga-moga lu jiro lu lancar rezekine nganggo lagu judule nonton wayang Gus nggih bakul kopi wayang iya nonton wayang jadi dijuduli nonton wayang ya kena juduli Ya. bakul kopi wayang ya kena wong anu gawe dewek iki betul nggih maca karo fenomena wong nonton wayang jaman siki jebulane ora mung nonton wayang tok kepriwe Mas Petruk kejaba nonton wayang ya nonton sinden nonton penayangan nonton bakul wah nggih pancen ya pancen temenan ana sing niate nonton wayang nang kene ketemu karo bakul kopi iya mergane bakul kopine ayu ayu dasare gonal ganet konal yang kanel paling mangherel gue iya
Jaluke disit kopine ning bayar keri ora rewel. Ora rewel. Diutang ya uli. Ngesuk ketemu nang tontonan ngesuk sore. Iya. Ya ora uli, diutang apa ora melas. Ya iyalah badi kopi sepira ya melas lah. Ning anggar penayaganku gawene utang. Iya tapi kan ora lebih. Bayar keri maksudnya esuk-esuk ngobar gara-gara nembe dinota Mas. Kamu habis sekian. Kayak nyong wancen. Ya wong dadi bakul pancen syaratnya kudu kaya kuwe Gus. Ramah tamah. Ramah tamah. Lah sing keri dewek moga-moga wong gandeng nang tontonan sing kenanggo momen silaturahmi ya Gus. Iya. Sing mone nyong ora wawu karo piyaying kene gara-gara tanggap nang kene dadi wawu. Dadi wawu. Kenal karo Pak Kades. Nggih. Kenal karo Bapak Karmin. Pak Karmin. Kenal karo Ibu Lasoba. Lasoba. Terus nyong nang kene kan nang ngaring daerah Glontor dulur lanangku pada mengene mau. Sinten? Dalang Tomo. Oh nggih, seniman. Dalang wayang golek. Terus kayak Mas Pengdemung. Pak Bolot, pendemunge Pak Sis. Oh nggih. Penggemar Mandiraja nyung bisane wawu ya gara-gara silaturahmi nang nggon wayangan. Leres. Bapak Satam Jalatunda nyung wawu abot gemien. Zamane siana Bu Titin. Lah, nggih Iya, wancen. Penggemare. Seprene dadi sedulur mulane nyung keri dewek tegawe kena donga. Nggih dongane. Muga-muga pada selamat sekabehane. Amin. Muga-muga pada lancar rezekine. Amin Allahumma. Amin. Jadi ya sing laris ora mung dalange tok, ora mung sinden tok, bakule muga-muga pada laris. Amin. Amin Allahumma. Amin. Sing nanggap muga-muga berkah ya Gus. Amin nggih. Muga-muga umpamane diusaha ya usahane lancar. Amin. Umpamane para pejabat ya mundak pangkat derajate. Amin. Umpamane para petani tanam tuh ijo royo-royo. Amin. Umpamane dadi juragan ya bisnisnya lancar. Lancar amin. Sing seniman ya laris terus amin Allahumma. Amin. Yuk pada apa maning Gus? Hiburan. Hiburan. Ya donga wis. Ana mobil apa? Nggih. Oh ya iso apa-apa. Mangga Bapak. Nggih ngaturaken sugeng rawuh menika saking Polsek Kecamatan Sempor. Iya, pancen men aman sih ya. Leres. Santai bae ya, Gus. Iyalah, tenang. Ya napa mundutan sore sing murung diaturna. Napa mawon? Ana lagu Gelo Pak Kodirun. Nggih siap. Kades Jalatunda cinta terisolasi. Mbak Kenti. Ya genah. Pak Solihum potret karep duet Kiyambek Sidorondo. Nggih. Terus ana lananging jagat saking Bapak Kadus Wringin Harjo. Nggih. Terus maning nggih Gus. Napa? Sugeng dalu Pak Dalang. Garing Gaul Kaliwungu Pring Tali Kebanaran Simbang Canting Wulan yen ning gure maksudnya setia yen nyengguyung pentase Sekar Bima Bapak Sugito Bapak Bakri nyuwun lelagon Linggamas oh ya apik ya Apik nggih. Linggamas yang mainnya dibawane sing larase belok Nggih Mbak Deska. Mangga. Pinunjuling manggoling wuni Des. Kali jumeneng napa Mbak Deska? Dan Mbak Deska jumeneng. karo jagung bae. Jenengan memperagakan ya. Loh. Ora apa-apa. Kok ora bisa ya angel. Ya tangan gua lagi ditutup tawon kok. Melas Panas temen. banget. Bara-baranya nggawa fresh care. Semari wis. Dalang be ditutup tawon nggih. Tawon be demen ring dalang gumun ya. Berarti anu manis, Rika. Senut-senut kok. Ya apa-apa tawon iki. Bara-bara udah blangkon ke tangan. Tawone wedon, Mbok, dadi milih dalang. Denger tawon lanang sih. Iya milih sinden. Aja ding. Aja dituk. Dongak nasi dari melu kentuk tawon memblet. Aja. Ya tawone wedon, tawone wedon Ya, tawon nggih sing kentuk nyong nggih. Aja. Monggo Mbak Deska. Yo, Des. Nggih. Sikus ngadeg bae nggo sawangan Gus aku meneng. Lah iyalah. Sawangan Immanuel. Buriku maksudnya lurus aja namanya. Pinunjuling manggala ing ngune
sira saking Purbalingga Wiasira saking Purbalingga Rembang iku dedununge Rembang iku dedununge nalika perang campuh nalika perang campuh enoing Wiratama prawiring jurit prawiring jurit Bapak Jenderal Sudirman Bapak Jenderal Sudirman ngrampungi sampun ngrampungi sampun ngrebut Praja Nuswantara ngrebut Praja Nuswantara Ambarawa palagan tempu ing jurit Ambarawa palagan tempo ing jurit Lagi cengkok nggon kiri dhewe. Ambiradurang kara ambiradurang kara sikus tekan Mbak Irma Purbalingga Banyumas nyong anggar wedon kaya ini kulit dadi sinden ora sidan nyinden meteng bae kok Persis. cengkoke lenje banget sih Tintupi boy. nah sikus kalah nang nyong kalah lenje Nganah dela-dela tintup tawon. Nun? Dela-dela tintup tawon. Iya meleduk Iya. ayo bukannya Lingga Mas Lingga Mas Purbalingga Banyumas saking daerah Rawitan lan Wayangi Kemini cara banget nyebena sinden monggo Bapak solai anu cutana Nun Pak Hasan Putri Jen dari Kang monggo. Asri Pak Darjito nyanyi. Pak Ratno bawon manis. Pak Hito monggo. Camumu glontor. Lingga Mas Purbalingga Banyumas saking daerah Rawitan lan Wayangi kemini cara sing banget nyebena pengendang kawan Berok solai anu pengendangnya kawane sing imbing Lingga Mas saking daerah Rawitan lan Wayangi cara sing banget nyebena sing berok solai anu cutana Sampun. sami-sami main banget bapaknya goleng ngiping ya
Dung dang dong dung telang. Ngetelang dong tung telang. Wong pengendang kok bisa pas anu priye, Gus? Kaya nanu esi sedulure apa keprimen? Mbok menawane gemien-gemiene ana urut-urutane, Mbok. Biasane kayak gue. Iya. Jajal ngendangi Kenti teh sing ngapora. Mbak Kenti jumeneng, Mbak. Kenti ku anggar ngadeg ya gak kena sepot sabi lulungan ning kendangane tung dung tak dung tung tang. Biasane kayak gue Kenti. Kenti. Yo tor. Maksudnya mbok nyetor. Bukan. Wah, gerurung ngiping ada di kendang ini kayak biasa. Sapi lulungan. Na. Ngiping kan. Wilujeng dalu Mbak Kenti. Wilujeng dalu. Sehat ki? Alhamdulillah sehat. Pakai jadi pohon Bos. Ora kaya. Pancen nyawang Kenti ki bodine anggar caraku kaya pulau Jawa. Umpamane diujur nang ngetan kowe Kenti kaya pulau Jawa jan persis. Bisane. Jawa Timur kan gulu tekan dhuwur. Analise identik kaya celurit. Jawa Tengah kan gulu tekan budal ku anak gunung kembar loro. Ning Mandan Delik apa ya? Masuk gunung Delik lho. Kan kadoan apa nyong nyawange kan iringan apa ya? Nek Delik napa niku? Sindoro Sumbinge kan kadoan pung Mandan dhuwur sebelah iku. Napa nggih? Iya. Lah bareng gunung ya nggih, Mbok. Ya iya. Masa pada ya wagu ya? Ya tetep ana bedane ora ketang sepira iku. Nggih. Ya Jawa Barat kan naring pusat tekan naring Dengkul. Ana gunung ora pati dhuwur jenengane Gunung Tangkuban Prau. Iya. Apa wis tau ngana? Jere Betor sing tau ngana jere gununge dhuwur ta ora ning akeh suketek. Oh, napa nggih kok? Takon apa ya, Tor? Masa gunung-gunung ana seketel? Oh ya, ora suketek yang kaya erosi. Lah ya. Ning anggar jebluk mambu belerang. Apa wis tau jebluk lho? Jarene iman. Wah. Iman well. Ken? Nggih. Cinta terisolasi dari Bapak Kades Jalatunda jajal ngobarke nyong ngarep nanggap sinden sing lor dewek. Nggih. Aring Kenti nyong wani ngomong anu ora riku nyong ngar sing lor dewek dumunang apa rebawane gede. Ora wani gleweh nyong. Mbok domain nang ayah Wido. Ayo. Sakete maning ya. Loh. Sinden ngenyong doa aku. Sinden pira-pira sih kurang. Betor rap nyawer. Nah, jala. Temenan. Tunjukkan sawerannya. Nyawer Mas Betor. Yo cinta terisolasi. Cung lah jajal. Ya, Mas Iman. Aja kayak gue kan, wong wedon aja kene jalukan. Nah, nang apa? Men diwai bae men kan sing mikirna. Nah. Nyong rasa mikir ya, ben kana sing mikir. Iya, buka Nek ora caranya ngisin kok. Aja kayak gue kan. Pripun? Oh nyong sing darani sing marahi nyong. Lah pancen iya. Yo. Oh, helmnya Betor. Ada astronot. Bapak Kades. Pak Darjito, Wani. Pak Kasar pemeriksaan nih kok. Bos Rijan ki, Pak Kasar.
terisolasi. Siapa kau selalu di hati. Tidur pun aku tak bisa nyenyak. Selalu teringat berbayang di mata. Putri sinden bangkong datang kemari masih Hipno Pak Hipno. Ayo Petor, Dek. Dek sampean. Semangat, Des. Sampai kapan hidupku begini? Keplak Palu Teguh Pras Marwoto Sugini Sri Bania Iskan JKT Selatan. Matur nuwun Bapak, sehat selalu ya. Sak menika warengga nenggeng saking wilayah Kebumen Iring Wetan. Ketoprakan pelok bom. Sumangga Mbak Lian. Jograng. Dalu Mbak Lian. Sugeng enjang to Mas. Dalu pun enjang to niki. Sampun enjang jam kalih setunggal menit. Oh nggih. Mbok beli wonten pesen saking Soebul Hajar lagunipun menapa sing iringanipun slow langkung rumiyin, langgam-langgam rumiyin. Kadose mboten wonten menika. Mboten wonten. Sing Kinten-kinten kangge priyayi mriki jenengan badhe maringi napa kula nderek mawon sing penting kelasikan rumiyin. Oh. Napa nggih? Pelok napa slendro, Mas? Sak kersane jenengan. Sing jenengan niku seneng niku napa lagu sing terfavorit? Terfavorit napa nggih? Ngercara kula kan wayang terfavorit niku metu Ngerpono Kawan ngene. Jenengan kan mesti ana lagu sing marekna booming, marekna terus kelingan karo sing ora-ora kaya kan. Oh, sing marai kelingan ora-ora ngoten. Iya, wis apa wis manut bae. Iya, sesideman wae, Mas. Oh iya pas banget ya. Karo ngomong iku benyung kelalet kok ngomong. Lah napa sih? Lagi apik niku lagu niku. Lagune lha nggih to. Kelingan nonton jenengan nang ngone Mas Narpo kembiyen. Pripun riyen? Pripun? Jenengan Napa riyen pun kula ngetokke napa nggih lali janjine kok. Oh, nggih nggih nggih. Wiwitane. Wiwitane. Pas ya pas. Handerek sang beki. Sesideman artine iki lagu sembunyi-sembunyi. Lagu sembunyi-sembunyi. Iya cara. Nggon peteng-petengan ngoten apa Pokoke pripun? ora wani blakotang ning. Tapi nembe jenengan nyepati kula napa ketoprakan kula
rada deg-degan ngono. Pripun mbok temenan? Ya teringat kula wis tau meh dijodokke kali sampean to arep ketoprakan. Nang apa ora sida? Ya kenapa nggak jadi? Aku ya ora ngerti no. Lah nyung wani ring Indri. Takut. Wong jenengan sing dadi putrine nyung gemeter ora sida ngomong. Pijer Padahal- latihane nang nggonku kon. Langsung anjlok ya. Wis pokoke wis ora wani-wani alah. Gandrung Indri sih ora resiko. Iya, ora resiko lah. Pada bae nyong beya kayak kowe, ya oleh digandrung ning jaraknya semeter. Si kepriwe. Ya resiko. Pria bagus kang olah budaya sopan menyang kota Bandara terus yung yon selendang kuning kang saking wuke Mas Petro Dawuh, Mbak. asline kula niku nggih ket wau rada mikir Pikir napa? lah sing parkir ado mawi do ora kena dihubungi Ora kena di Kayak aku nusule mengendi ning sisi ndi. Parkire ngoten lho. Jenengan ngasto piyambak napa mbeto supir? Enten koncone. Oh, enten kanca. Tenang mawon mangke mun liwat Dino, Pak. bawah saja, Mbak. Liwat bawah. Timik ngoten. Wong turene mboten napa krungu sonten mriku wau sonten. Wong dereng distel niku parkire cedhak mangke saged mriki. Nggih. Suara kurang permono ning wasisang ngung rom angung rom marang bendoro Artine merayu kepada juragan. oh Asline. merayu pada juragan. Berarti upamane sinden ngono ya merayu karo Dalang. dalang. Oh, Ini ora mungkin sinden ngerayu. ora mungkin Ora mungkin ora keprimen yang langka, Mbak. langka. Jaja. Biasanya yang tukang modus. Rombongan kena nu dulur kabeh. Oh iya, apa iya? Iya. Oh iya, ya apik Mas Jadi malah kayak umpamane kowe. kok Ana nembe kelenting-kelenting mesti bani siku kebo. Kae Kowe kudu Laporan. mulut kudu disumpel 50.000-an. saya ketebuan. Iki nembe meneng. Buat ora tumbas ngomong. permen ya. Iya. Mengenai dulure bojoku kabeh sindene. Irma dulur Ayu anu cek. Iya, tenang aja Mas Dalang. Primen. Garwane jenengan itu tadi udah dikirimi nomor kula. Terus Ya, nanti kan bisa WA-an. oh ya. Aduh lah. Iya. Ya pada baiknya kudune sumbel 50.000. Gelem 50.000. Iya kudu. Hah. Dia Yang rekandak kayak rame tadi ini kayak lu ya. Celestia pijer ngincangake alis Yang mudeng ngincang nalis sih pakai lho. kepriwe Iki yang mana ada mana lah kadang itu lho rapani. terus tresno sesideman
becik patenono timbang pisahan Priyangang selestia maringi samudono marang kula warwalan praputra liwat kincanging alismu ketebahan landang rasani atiku nadian muslim serius aku isih mampu latih selahmu mongko kowe bocah gunung natian bocah gunung kebuka hanyrimpung jiwa ragaku tak gorong hormatan mampu rukun harap Ketuhan keduku nyerimpung niku tegese najan bocah gunung niku nggih bisa nyerimpung perasaan. nggih Dadi wong lanang rubuh nari pinjung iki sujud. Oh kalau dia. oh lah bersujud kayak kowe Iya kayak kadus iman. apa anu bersujud apa anu gedubruk Ada bang keserimpung. keserimpung lah ya gedubruk mas Gedubruk ya man. Iman kayak asal beruh sindenku langsung. sing pundi Ya perjanjian Sri Giyanti lah. Ya man. Pokoknya manggua ya man. Asal kon niku angger duit roro jonggrang karo niku. Oh, ngantek nangis, Mbak. alah sing Mas mas kadus sinten iman niku. Mas Iman sing endi mas Lah niku sing teng Buri Tembung. Niku dalang Nggih. iman siswa carita. oh Tapi niku angger ngetoprak senengane dadi Joko Bandung. Mbak Terus? Wiwin dadi Roro Jonggrang. alah Loh, main bareng ya. niku gandrung nggih, Iman nangis. Wiwin saking melase aweh tisu. Lah terus tisune nggo nglap mripat nang Iman tisune sprene tesis. ora diguang ya mas ya di figura mesti Tisuk nang dompet. diblesekna dompet Tisuk nang dompetnya nang Kayak Iman jimat, tisune Bah. nang aring dompet pokoknya. Kayak kenang-kenangan. tisu biasa mbok Tisu biasa takon apa nggih Mbak Wiwin kayak. Mundarane tisu meci. ya ora maksudnya mbok tisu basah apa tisu kering nek tisu basah kan itu lebih awet ngono lho mas Tisu Soalnya nek biasa nih kok sing kaya niki kaya niki. tisu basah kayak lebih awet nek tisu biasa kayak kok dienggo ngelap keringet suwek terus nemplek meneng keri Dadi Iman anggar kelingan Wiwin tisune kayak plek anak Yo. maning ora ya ora salah Ora apa-apa ya man, gue rame-rame man. urip ana pucuk gati kubitang tukoke masak di sini kowe apa wae nadyan sesidenan Warga larasan
urip ana dadi kowe tak bukoke apa wae nadyan sesikil mesti kasatan. Matur nuwun Mbak Lian, lenggar rumiyin mangke diselingi mangke jenengan tesi nembang malih ning mangke. Kula niki badhe ngaturi Mbak Wiwin awit enten sing bola-bali WA. Wiwin kudu tampil sendirian. Kawong jenenge kanca ya kene kudu ngerti karo perasaane kanca. Wiwin. Umpamane Win nembang lagu Grigis. Nggih. Kowe artine apa, Win? Ya kari manis kurang manis tambahi kulo. Maksudnya gulok-gulok. Oh. Maksudnya kowe tentang apa jeneng Grigis iki? Saya tak bener jarit. Ya ora apa-apa. Duh lah bener ajari ya batir ku Jaritnya anak alam. ninjing kok. Langsung tisune ya, Man. Itu ceritanya itu seseorang yang tergila-gila terhadap seorang pria. Ih. Yang sangat menarik dan sangat manis. Oh ya pas. Pas banget. Iya. Ya mamasku Mas Immanuel. Grigis ini nganggo Hello City ya. Ya siap. Karo Hello Marviti. Kabehan pokoknya. Wiwin nang nembang iki pas banget kok. Apa nggih? Gaya pleno. Leno. Ditonton Pak Kasam barang beado Pundi Pak Kasam? Kok. Sebelah kiri. Oh, Pak Kasam. Iya, halo. Iki jan. Hai Selamat. Mamas. Wani ora? Hai Pak Kasam. Mamas yo lo. Mamas tuli khusus Mas Sidin. Ya, Mas Sidin. Iya, Sidin pengimbrek aku kok. Ali-aline, bu. Oh, berarti seneng karo wong sing ali-aline gede Wiwin ya, Jan. Ora iki kena Ya, ora apa-apa. ngomong. Sok pada tuku ali-ali kabeh. Yo, gaekna sing gayeng miki apa jenenge? Grigis. Grigis. Sekar lima semakin di hati.
Siti. Kurang manis tambah wis yo wis dong riko Kampani. mikir sih. Masuk, masuk. Terima kasih. Ya. Kari manis kurang manis tambah Prigel Sekar Bima. wis ya wis hang dipikir apa rasa iman-imanku hari seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan dung jodosi pakalian yo Sekar Bima. Pak Ratno Aduh, ki apa bisa Gomar Mayan? Mangga Pak Ratno. Sajo saya Pak Ratno. Jajan goyang Pak Ratno. Goyang. Cek dadi gawe Marmayan. Tetep. Melo Siti kok ya. Melo. Hajar kayak Melo ngapa? ayo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Kayak Pak. Dari kami Hello Kitty Pak. kari manis kurang manis Sirit. gula. Wis ya wis hang dipikir apa kae rasa. Lagi kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis dong riko mikir si gula. Ya tetep kudu Randa Sinden. Terima kasih Pak Ratno, Matur nuwun. Ajeng Randa Sinden mboten Pak Ratno. Oh, iya sikus mengalor. Monggo. Ya. Ngombaliane nggo gong. Melasi ngetut nae bingane Wiwin datekon ngemeki pipi, Mbak. Bingung ya, Pak. Wong bapake genah senengane lagu Randa Sinden malah gawe nakari manis ya ngemeki pipi. Pak Ratno be pinter lho, Mas Bogor Mas ora isa. Jal. Yong, jal tidoki. Tembangi yuk. Tembangi. Kari manis ya gue. Ya, Jal yo. Kari manis kurang urung. Lah Aduh, jana Jal. angel lah. Pak Ratno be bisa ya, Pak? Immanuel gue. Warai Pak Ratno, warai. Kapalnya Pak Dalang Immanuel. Ngesuk untuk belajar nang rumah. Ya. Kalau Pak Immanuel Yang bisa kayak gini. Kayak gini sih. apaan sih? Yo Randa Sinden bae Randa. Ki pas boleh ngiping. Gojek. Randa Sinden. Randa Sinden mesti Tirokna kabeh. Pak Ratno ngarep, Pak Ratno. Kok contoh, Pak. Kon nyontoni Sinden, Pak.
Kapan Sinden lupa. Arang nah. Lagu gelo nih iramane niki. Iramane niki. Langsung tarik yuk gelo. Ayo Pak. Tak luk tak luk tak luk. Ini ngomongin Pak. Konggil sekali Pak. Dari Pak Kodirun. Nadyan tak parani menuruti karepe ati barang saiki ketemu biasa jan kepenak banget. Lah seniki nggih gong mangga balian badhe maringi napa mawon kula purun ning bawani disijing slendro nganggo sing kewer-kewer, Mbak.